Aku ya iso lek gur parikan ngene. Coba. Yen pancen iso coba kaya apa wong ayu. Golek kerdus. Wah, lah iki malah rosok iki. Neng kota Garut. Weh, Rungokno. Golek kerdus neng kutha Garut. nggih. Bojoku bagus, njaluk disampluk parut. Tutuk-tutukno. Neng Garut bulu tangkis. Yen kok sempluk parut tak tangkis. Anu, terserah kula. Terserah sampean Nggih. bae. Heeh. Dalem? Bang kira-kira apa? Ngono. Nggih. Hmm. Ngaturke bawa riyen nggih. Siap, slendro napa pelok? Napa nggih? Selindro mawon. Slendro, oke. Nah, padang. Masalah. Bareng dipadangi aku noleh mburi. Sing Pripun, mirsani Pak Yoyo? jan walah Lah, dludak nggih. nganti kaya ngono. Luar biasa niku wau do anu Apa? ten desa Ndaga niku. Apa? Samar nek mengke mboten terang nek ajeng nonton Pak Yoyo selak menggebu-gebu nonton Pak Yoyo ngoten. Lah mergane Lah. anu lho, Mbak. Kok Nggih. ora terang-terang sebabnya apa? Napa sebabe? Pak Lurah Jarwo karo Bu Lurah kuwi le ndonga iki beda. Kok Ora beda kompak. pripun? Pak Lurah nyuwun ya Allah, nyuwun dipun terangi lek Bu Lurah nyuwun diudani. Lah piye? Niku dongane mangke mawon, Bu. Lah iya. Mangga bawa slendro nderek Nggih. jenengan. Nggih. Niki badhe nembang napa nggih? Anu karya Bapak jenengan sesideman nggih. Oh, boleh, boleh. Nyobi. Mm-mm. Bapak panjenengan. Ah iya. Lah nyeluk aku aja bapak. Pripun? Papa. Oh. Lah mangke ditukani kalih Bu Kesi. Hah? Mosok ngundangi papa. Ora apa-apa, bebas. Mboten napa-napa. Bebas. Nggih. Kula ngundangi mangke nggih Mama Kesi ngoten nggih. Mamah biak. Nah, ya. Ya. Ya gone jenengan niku mboten sketsa. Piye? Omnivora. Lah iya. Ya. Wiwitane handerek sang bekik Meno. Ah. Priya bagus kang olah budaya Upamane Mbak Suliseva suarane apik memper. Mergo ki jebolan saka cakraning rat. Lho, napa nek saking cakraningrat niku swantene sae sedaya? Sae-sae Ngoten nggih. to. Nadyan sakmenika sampun pindah saking cakraning rat dadi Makutha Rama. Malah wahyu. Nggih. Lah, Sampean iki lek sinden pripun? macanan. Nggih. Nggih identitas wong macanan kudune ora nggih seragam ngono kuwi. Lah pripun? Dayak Macan? ning macan, goreng ngono kuwi. Terus munggah panggung sampean berangkang karo wow. Matur suwun Pak Yoyo. Ayo ngono kuwi kok ya. Yo. Sawan menyang kutha gedhe. Biyen ning Solo iki aku lagi roh pertama iki. Wah. Saiki mergo ya diragati dadine ya cantik. Ya. Pripun riyen Pak Yoyo? Walah, wis uwireng bekisik. Rambuté arang-arang boroken. Ya ampun. Ning mergo ngerti perawatan, ngerti facial, ngerti krimbat, ngerti spa, ngerti suntik DNA salmon. Lah jenengan ngertos sedaya. Lah aku ngerkulino aku. Diet napa? Hah? Diet napa niku? DNA salmon kok diet lho. Oh. Kuwi lho sing disuntik iki ben kene raine gen kenceng, gen Oke. cerah ngono kuwi. Nek kula mboten niku mboten ngangge DNA niku. Lah apa kowe? Alteco. Ya Rasane Alteco. kenceng ta? Heeh. Nggih. Aja Alteco mripat iki gen bening. Pripun? Wis dikeki Pertos. Bar kuwi sumet, lap apik kuwi ora. Ayo. Anu jenengan riyen sing nyobi. Hah? Jenengan nyontoni riyen. Aku wis nyoba mbiyen ora iso murup kok. Ayo.
Heeh. Yo. Bendera terus kayon selendang kuning kang saking wukir. Niku bapak-bapak timbang mboten ketingal lho, Pak. Minggah mriki mboten napa-napa lho, Pak. Mangke nyuwun karpet lah niku ngenten karpet dibeber ten mriki jenengan minggah mboten napa-napa. Nggih, Pak, monggo minggah sedaya, Pak, Bu. Nggih niki hajate jenengan piyambak kok. Nggih, kok. Ayo, tinimbang nang kono mesake. Ayo. Inguk-inguk e. Ayo. Monggo. Suara kurang permana ning wasesa ngungrum Nano angung marang bendara Nano Tiasu Lestia pijer ngincangake alis. ngincangke alis iki piye Mbak Sulis? Ya alisnya munggah sitok ngoten iki lho. Contoh nono ben cetha. Ngeten. Nek lek ngincangne alis karo mesem aja ning Pak Lurah lho. Lah napa? Bengkok iso entek ngemusuh ngono kuwi. Mboten Bapak Lurah niku kula anggap bapak kula piyambak kok. Pak Syukur. Yoyo. Syukur. Akrab ya karo Pak Lurah. Lho ngeten. Akrab. Akrab. Nggih. Kanca kentel. Nggih. Mangan meng bareng kula. Mangan bareng kula. Maksudnya piye mangan bareng iki? Pak Lurah bar mangan niku terus genti kula. Oh, tak kira kowe dipangan. Oh, mboten to ya. Tegese suaramu apik banjur kanggo ngresepake rasa suaramu sing dipangan karo Pak Lurah. Mboten. Pak Lurah niku mboten nate kok macem-macem niku mboten nate. Alhamdulillah. Nggih, saestu. Nggih, Pak. Jenengan kok mesem. Lah iya piyayi kaya ngono lho. Aku kaget teko iki jane lurah apa preman kok. Piyayi nek medeni. Monggo Pak Dalang niki griya kula pinarak mriki Pak Dalang. Badhe ngunjuk napa? Aqua, teh napa kopi? Ning entene namung aqua niki. Ya wis aku akhire mek glegekne. Lah iya. Niku estu. Estu nggih, merga napa niku juru masake wingking dereng do rawuh udan mau lho, Mbak. Iya, heeh. Yo, masuk. Terus no sasi deman. Karepmu piye? Kadose pun rampung to niki. Lagi pembukaan kok matur nuwun. Lah ngeten. Apa nyat biasane awakmu nek ning omah lagi pembukaan wis bar ngono kuwi? Mboten. Dijamoni. Pak Lagi Yoyo. pembukaan kok wis bar. Mari kecewa ngono kuwi. Eneng lho. Ah, iya. Lagi ini kok wis ta iki. Aduh. Kurang greget lek ngono kuwi ora. Iki lagi intine neng kene kok mau lagi ompak kok. Yo, Mbak Sulis Eva Arnas. Napa dibaleni, Mbak? Ora apa-apa, ora. Gak aku. Maksudnya ngene lho, Mbak Sulis Eva, ayo suasanane digawe panas. Oh, gak ngono wi mau. Ayo to, Sulis. Sing ngerti bahasa sing tuwek-tuwek iki lho. Ayo sing bocah saiki iki opo to kuwi? Ayo. Yo. Lowe bet
Sik paten ana timbang berpisah. Luar biasa elok tenan iki. Dasare bocah iki ayu, karaktere iki alus. Mula Nadianto joget ya disesuaikan karo karakter. Lek wong wedok iki terlalu ngebor ne wong lanang sosok malah bosen. Nek lek bokonge dienggok ning ngiwa sithik, nengen sithik, mudhun sithik, walah ngono kuwi wong lanang iso melet-melet lho. Ah iya. Halo, bapak-bapak le mirsani lagi seneng ta Pak ngeten iki? Ah, kuwi. Ora usah selak, ora usah munafik. Sing jenenge wong lanang iki yen nyawang wong wedok ayu ora macanan, ora njaten nggonku, ora ngawi, ora solo pisan. Angger ngerti sinden ayu, kuwi mesti tertarik, kuwi genah. Yen ora tertarik kuwi malah wong lanang sing wajib diperesakne. Ayam. Elok tenan. Jos. Pancen ya sing renggo endahe wayang kabudayan yen era saiki pancen ya penampilan sinden sebagai bunga pentas yang sangat luar biasa, berkualitas. Ngono kuwi. Yo sing wis diinteni karo warga masyarakat Macanan. Wah, kan ya. Sore mau wis pota-poto. Mungkin gamelan kene iki bocor kabeh teles kabeh. Pak panitia pundi klosone nggih mriki. Malah tinggal foto. Ayo. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, iya iya. Iya Waranggono sing ranate leren. Ya, Ya alhamdulillah awan mau dhek ngaso dadi engko iso powerful. Ha iya. Luar biasa. Pelok-pelok Mas Danang Wir. Ya. Nangis sajroning atiku. Tapi kan besok banyak hari ini. Besok tanggal 4 juga neng di Magetan ya. Magetan, iya. Tanggal 6 juga. Kulo banyak lo ikut panjenengan. Alhamdulillah. Makasih lho Pak Cahyo. Mergo aku iki lek sampean eneng ngono, rumah saku powerku iku ya tambah ngono lho. Dadi jenengane mempunyai daya tersendiri ngono lho. Dadi sing maune jane mung aki kekuatanku, sampean teko dadine diesel. Alhamdulillah. Nadianto kudu ngangge mati sik, ayo. Ya muncen kudu ngono kok. Mati njok metu diuripke. Diuripke karo tukang son itu lho. Lek mati ora iso metu. Metune listrik itu loh. Oh iya. Asosiasi adalah geng ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu, sowan kula ngaturaken kula nuwun para sedaya sederek nek kirem tak dadekke sederek ding. Sederek menapa dene sedulur para rawuh ingkang sampun kersa. Ora sederek. Sederek. Alon. Lah sederek iki tegese engko glandang treke Pak Lurah iki jenenge diderek ngono. Sederek. Derek. Sederek ingkang sampun rawuh, wilujeng rawuh, wilujeng. Ora wilujeng. Aku kecruput terus kecruput terus itu apa? Ketrucut toh? Iya, ke bawah logat wilujeng. Wilujeng dalu para rawuh sedaya baik warga masyarakat Macanan maupun Jawi. Warga masyarakat. Warga masyarakat. Kan itu bahasa Indonesia. Iya, lek dijawake ora kok diganti oi mboten. Ning para kawula utawi warga sedaya. Kawula itu saya. Kawula niku saya. Kalau banyak apa? Apa? Kawula. Kawula kathah. Oke, sugeng rawuh wonten dusun Macanan lan matur sembah nuwun Bapak Lurah Jarwo. Besti aku yang Jarwo sudah kuat.
Iya, karo kancane Pak Sopo iki ya. Sampun nimpali dumateng kula, nggih. Nggih, mugi-mugi dados berkah panjenengan Penjarwa. Lan sedaya masyarakat yang sudah hadir kula dongakaken. Mugi-mugi panjenengan binaringan panjang yuswa, binaringan sehat. Amin. Binaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Binaringan apa njaluke apa? Biasane donga sindeni mandi lho. Request njaluk bojo seprono sprene rung dadi-dadi. Awakmu iki selerane terlalu tinggi ngono lho. Piye kok terlalu tinggi? Terlalu memilih-milih. Sedengan paring ora ya 160 cm kan ora terlalu tinggi. Oh, maksud iku selerane lho, ora kok dhuwure iki ora. Oh iya. Mergo akeh contone lho, Mbak. Lek sinden utawa wong ayu iki seleranya terlalu tinggi, akhirnya malah mundur-mundur ora rabi-rabi dadine perawan tuwa. Ayo. Derawan kasep itu apa? Kasep itu apa? Telat. Oh, telat. Wayahe rabi randang rabi. Lah nek perawan nek telat ya ora sida perawan. Perawan telat itu apa? Kowe omonganmu tak soto lho ya. Lah ini aku kan menganalisis melogika kan. Terlambat tegese. Terlambat. Upamane ya. wong wedok iki standarte rabi umur 28, 29, 30. Mulai gandeng kakean pilih-pilih. Kuwi standar ngendi? Standarku? Standar kene to. Wong Jawa to. Lah aku kan dudu wong Jawa, bebas. Genmu piro? Umur swidak? Ya jo. Ya paling enggak ya 23 dosa. Besok sebentar lagi lah. Kowe ngomong apa to, Sas? 30 itu loh. 30 tahun, bentar lagi, Pak. Paling yo tahun ngajeng. Panjenengan dongakaken nggih. Tahun apa? Tahun ngajeng. Panjenengan dongakaken kula. Gek-gek panjenengan pancene dongane aku ben ra rabi-rabi, gek-gek. Gek-gek dongane panjenengan iku ben kula mboten rabi-rabi. Upamane ora rabi ya, nun sewu ora masalah. Sok-sok ya. Sosok ya, sinden pamane kondang apa penyanyi atau artis kondang lek wis rabi nyibarate bunga itu akan layu. Saya payu, Pak. Wah, ya nek aku kira apa ora payu jane iki. Aku tak melu ngecor apa aku dodolan cilok ya gelem kok. Ora apa-apa ora payu karena aku yang aku seneng itu nanti ada generasi baru yang muncul lagi gitu loh. Oh, arep dodolan cilok. Betul kuwi, dadi sinden, dadi bintang tamu, dadi gestar. Ngono kan kok gentenan silih berganti. Ya ora apa-apa apa sampean ora nampik upamane nyinden wis ora payu ya upamane wis sepuh terus dodolan cilok ya ora masalah. Engko sing didol cilokku ya. Cilokmu Aku tegese gawe cilok ning omah ngono lho. Tuku pentol bakso kae terus sing ngedol sampean. Oh, dudu alah. Aku ora saru-saru. Lho, padha karo sampean mau, asosiasimu sing salah. Asosiasi. Mergo pikiranmu reget, negatif, akhirnya ya arahmu ke situ. Oh iya, itu cilok semacam pentol kan? Bakso Pentol. yang itu kan? Bukan pentol. yang satunya lagi kan? Yang satunya apa? Hah? Enggak ada yang Kan ada dua. apa? Asosiasinya. Oh, iya. Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagya anggenipun Merti dusun apa wilujeng dusun. Di sini apa namanya? Cara Pak? mriki bersih desa. Bersih desa. Karena banyak sekali sebutannya, ada aum, ada macam-macam. Kalau di sini bersih desa nggih. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan sedaya saged kasembadan ngaten kemawon menapa mawon ingkang dipun dongakaken. Mugi ditirakaken sareng-sareng. Sali yo lah, jangan marah-marah. Elisa iki kakean ndonga. Ndonga terus ning ngambengi randang metu-metu ora. Lah kan sing penting iku. Secara iki sinden ki iso ndongakake, nek ndongake sinden kan banyak tirakat ben bengi. Dadi tirakate sinden, tur yo sinden ki mergane mesti arang-arang dedonga. Mergane kan peye terus. Oh iya. Nah, nek wong arang-arang dedonga biasanya sekali ndonga mandi gitu lho. Kuwi rumuse sapa? Jarene kok. Jarene sapa? Jareku. Sampeyan kok ya iso wae. Asmane Pak Lurah Sujarwo. Ayo. Yen aku memaknai Sujarwo Suki luweh, Jarwo ki tegese wong sing jujur blaka suta. Dengan kejujuran, dengan juga hal yang sederhana, dengan prasaja kepada warga masyarakat dikatakan apa adanya, mampu membangun lahir batin terhadap warga masyarakat Macanan. Itulah Sujarwo.
Sampean calon dokter Sujarwo apa? Ayo. Aku rasa dawake lah, aku model sing kae lho kaya pantun parik-parik ikan itu loh. Parik-parik ikan. Oh, pantun. Iya. Piye lek awakmu? Tangan kiwa kukur-kukur. Gatelen to? Tangan tengen nyekel ciduk. Ngene. Wis wae kok rasa su. Apik. Jar. Ujar rene. Wah, dawa. Tadi apik tur dawa. Lambene kuwi lek randang rabi entuk Dawa umure, apik benjangkane, asosiasine. Nah, liyane kuwi apa neh pantune? Mosok gur siji. Hah? Mong siji wae, engko liyane ben sindan-sindan wong sindan 10 kok. Siji tongkas. Sitok. Iki malah ngrembug Pak Lurah, jenenge Pak Pak Lurah. Lurah. Saiki desane Macanan. Desa Macanan. Tuku telenan dina setu. Cakep. Tadongane warga Macanan rejekine lumintu. Nah, wis to. Kurang apik kuwi. Apik. Tak contoni sing apik. Coba. Pantun to? Iya. Numpak tosa nggih momot kayu. Cakep. Oh, Elisa, I love you. Yeay. Pak Cahyo, Apa? punya lem enggak? Untuk apa? Punya lem enggak? Untuk apa? Untuk merekatkan hatiku padamu. Ning ning glung cek dang. Kuk. Kamu tahu enggak? Apa? 1 tambah 1 sama dengan? 2. 2 tambah 2 sama dengan? 4. Cinta tambah cinta? Apa? Sama dengan aku dan kamu. Iya. Aku rabiku kemruputen aku. Piye kon ngono wae mau nganggo pariane beres. Sampeyan ngerti bedane wayang karo sampeyan? Wayang karo aku apa bedane? Yen wayang iki saya tuwa, saya antik. Yen sampeyan tak sawang saya suwe kok saya cantik. Pak Cahyo. Ada. Bapakmu dalang ya? Dalang kok tahu? Pantesan wewayanganmu selalu ada di kelir kehidupanku. Elisa. Interupsi. Wah, iki rapat Nyuwun pleno sewu. iki. Ampun. Nyuwun sewu penonton, nyuwun sewu. Kula wonten 5000, Bu, mboten namung 1000. Pripun, Bu? Meneng dhisik, ora ngerti lek aku nesu kowe. Aku iki bojone lho ning kene. Rumangsamu kok lek mu gojekan kok kenemenen to. Masamu ngono ndak menusuk hatiku. Lek gon parian ngono wae pantun aku ya iso kecil. Wah, ya pinter genah bojoku sing ayu dhewe kok ya. Cerdas. Dekengane pusat nek iki. Dekengane pusat iya wae ra ST-nya. ora iso dibantah lek iya ya. Aku ya iso lek gon parian ngene. Coba yen pancen iso coba kaya apa wong ayu. Golek kerdus. Wah, lah iki malah rosok iki. Neng kota Garut. Weh, Rungokno. Golek kerdus neng kutha Garut. nggih. Bojoku bagus, njaluk disampluk parut. Tutuk-tutukno. Neng Garut bulu tangkis. Yen kok sempluk plampluk parut tak tangkis. Pak niki niku nesu lho, Pak, kok jenengan malah saya lho. Hah? Nesu lho niki. Ora, bukan sih lek nesu. Duka lho. Oh, lek nesu kaya apa lek aku Mbanyol wis mesem ngono dhek wis tenang atine. Ya pancen sampean ya ngerti to kelemahanku. Aku ki arep karo sampean nesu kaya apa, cemburu atiku kaya apa, lorone atiku kaya apa. Anggere mbok esem iki atiku rontok lho, Pak. Ngono tak tandane lho. Lek Wong jeblok tak wedok tandane. ngendi? Wong wedok ngendi sing iso bertahan kaya aku? Liyane aku ora mungkin eneng. Nyapa Mas tahan melu Mas Kangko nang kene Mas. Ya pancen wis resekune dadi bojone dalang. Ganteng ya mestine akeh sing nyenengi. Aja kleru Bu guys. Ngene iki kan Piye? untuk apa ya supaya suasana itu lebih hidup, menghibur masyarakat. Men Pak Lurah Jarwo seneng, yen seneng otomatis tahun ngarep bakal wayangan neh. Sing entuk rejeki ya sampeyan. Ngono lho. Ya, aku paham. Aku paham. Ning sampean ora ngerti swara jeritane atiku. Swara penggemar ning jaba lek ora percaya,
Dengan adanya dialog kita dengan Elisa sampean mari aku cemburu tak rungokke rekaman ya. Sik ngadeg kok sik ora ketok kok kene. Ketutupan winong ya. Sik tak golek sa rungokno saiki. Sik. Ya, tak ngadeg. Ayo ku nitang. Ayo. Sik. Sik ya. Sampean iki arep tak rungokno iki, rungokno. Tak goleke rekaman ya. Waduh, muga-muga ora ilang ya. Nah, iki. Saka sapa kuwi? Iki saka penggemar saka Taiwan. Jenenge Buddha Asih. Ki saben awake dhewe dialog ning panggung. Kowe sampean jaraki Elisa kaya ngene iki lho. Saka ngendi wi? Taiwan. Oh, lek hartawan iki apa? Hartawan iki ngono he. Hartawan iki. Hartawan. Harta orang yang banyak harta. Ah, iya. Taiwan. Oh, sik kok langsung rono iki. Wes. Ya terus piye. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Ngeten iki asline bojone dalange. Sakniki cobi jenengan, ibu-ibu tak takoni. Ibu-ibu, kula badhe nyuwun prisa. Lek bojone jenengan ge enten jenengan jaraki wong wedok sing luwih ayu, luwih enom, luwih perawan jenengan nesu napa mboten? Mboten. Hah? Mboten. Sik ibu-ibu ngacung, sing kudungan. Nesu mboten, Bu? Aduh. Lah. Bu, I love you. I love you, Bu. I love you. Wes foto soalnya. Berarti lek ngono lek aku cemburunan nesunan kuwi salah ya, Bu ya. Salah. Ya wis lek ngono ngene wae Bu penak-penakan. Bojoku takon wayah wae Elisa Bu ya. Piye lah sampean tak takoni bojone jenengan wayah loro? Ayo. Ibu-ibu, gelem ora? Ibu-ibu mesti cocok mboten napa-napa. Ora gelem, ora. Gelem muni mboten napa-napa wong kula mawon diwayah telu. Wah. Piye ndi kata-katane ndi? Nah, iki saiki ngene tak perdengarkan iki. Piye. Iki suara hati penggemar dari Taiwan. Sabar yen nggih, tak rungokke iki. Amas kleru kok. Wah, malah medhun volumene. Ayo ndamu nih. Ketet ngono. Delokne. Kadang-kadang aku ki kaya wong gendeng ngomong dhewe. Cedhek aku tak sunat tenan kok. Sapa yang disunati? Mas Yoyo lucu. Pokoknya standby itu kalau nonton cuman Bunda itu nggak pernah namanya komen di itu loh yang Taiwan hadir kadang kan gitu, jadi kadang aku nggak sempat. Pokoknya kalau udah ngelihat aku itu pengen tahu ini lakon ini gimana, lakon itu gimana, lakon ini gimana, jadi aku pengen tahu sebenarnya gimana gitu. Jadi kalau ditinggal komen nanti ketinggalan, makanya aku nggak pernah komen, ya fokus nonton terus. Makanya kadang-kadang iya, tapi sing nonton ki lho ndelokne iki greget dhewe. Pun Pak, pun percaya nggih. Dadine bojoku ki lek njaraki Elisa, mengko penggemar sing ning endi-endi kuwi gemes dhewe. Lek njaraki Elisa njaluk disunati. Oh. Lah sunatine ra apa-apa kok dikocori tukul neh. Sa Pripun Bu, ngapunten iki. Nggih namung ge gojekan kok pura-pura. Iya, tapi kok kowe karo Pak Yo iki ketoke kaya enek chemistry ngono lho, Sa. Lah itu aku yo enggak ngerti. Soalnya mungkin dulu ben dinten kula niku nonton lah Pak Yoyo itu loh zaman lomba itu. YouTube to? Lomba golek piala. Ya entuk piala juara siji kan itu. Aku seneng delok. Dadine yo paling saiki saking itu idolaku dadi chemistry-ne nyambung dhewe. Kita enggak pernah tahu itu setrum dari mana, enggak tahu. Ya wis. Iya wis aku tak ngalah wae. Ya wis. Apa ngalah, Bu? Ngene aku. Arek tak debat kaya ngopo, arek tak protes kaya apa. Uang gue lek niate pancen arep setia karo bojo walaupun digoda bidadari secantik ini 10 bidadari tidak akan terpengaruh. Nggih ta Bu? Ibu-ibu tepuk tangan. Pancen resikone ngeten iki dadi bojone dalang Bu. Jenengan dereng ngrasake dadi bojone dalang. Abot. Abot.
Lah aku jarake sinden lah pas ning panggung tok to Bu Kesi. Iya. Ning pondokan gen aku ya anteng meneng. Alah gombal ketoke meneng neng ya. Lah ya ora tau aneh-aneh. Nyatane anake ya wis 4, omah-omah ya 18 tahun. Karo watakku lak ya sapa. Buktine kapan aku jarake sinden yen enek sampean? Ora tau, Bu. Iki lho, bengi iki ya pas ana Bu Kesi Kan padahal. ning panggung. Oh, ning panggung. Kan kok Bu niki cuma di panggung. Kalau di bawah panggung itu enggak ada, cuman WA tok. Ya wis. Kowe iki malah kok omongne iki piye to, Sang? Kuwi piye to goblok ora. Aku dadi penasaran. Pancen selama niki nggih, kula dadi bojone Pak Cahyo Kuntadi, jujur mawon. Saya nggak pernah namanya buka HP-nya suami. Demikian pula suami saya juga nggak pernah buka HP saya, itu privasi. Tapi gandeng iki mau kok Elisa enek pengakuan kuwi aku suwe-suwe pengen buka loh. Curiga loh aku. Isine karo sapa wae. Dibuka mawon Bu, itu WA-nya itu cuman misalnya Pak Yoyo itu tanya kayak gini. Ini tuh carane upload Instagram ki piye to, Mbak? Gitu. Kan rada kuno. Lah mun jawab piye ayo, terusan. Lah mun jawab piye ning WA? Sakniki mang foto riyen, Pak. Ngono terus di foto. Fotone ya pas dalang gaya wes kok ngisor gini. Terus terus sik nyapa kok awakmu balesi WA kok mburi kok kayak gambar waru ayo karep apa? Itu bukan waru, itu gini loh. Nah, itu bagus, benar presisi gitu. Oh, aduh tiwas GR aku. Terus Aku ngene iki dadi aku ngene iki lek era kelingan wis duwe anak papat aku minggat tenan. Mulih aku. Mulih ning omahe wong tuaku. Mboten lho niki. Lah, lek sampe ngomong ning anu. Sik to. Bu Kesi, mulih kok ngene mara tua berarti ngene pakku no iki. Padha Loh, wae. iya. Kan aku lek mulai nggone Pak Sukron kan malah aman. Iya. Dadi aku mengaduh karo Ibu Suci karo Mbah Sukron. Pak, Bu, kula niki anu purik kalih Mas Yoyo. Mergane Mas Yoyo senengane jarake cah wedok-wedok, kula lara ati. Kula tak mutung purik teng mantuk teng Mah Blitar mawon. Ya lumayan aku jarake cah wedok timbang jarake banci. Ayo. Asem-asem dilani. Lah iya, gila to. Aku ya gila kok ya. Senengane. Oh. Lah, mau lek enek request to. Nggih. Ah. Wadah sangat niki, Pak. Ajeng Apa kula Mbak waca Isa? nggih. Ini aku juga menyampaikan yang dari kemarin itu waktu 1000 hari Pak Seno kebetulan belum terbacakan. Ada kiriman dari Kanada khusus untuk grup Madangkara. Wah, ngono kuwi ternyata Elisa kesini membawa rezeki untuk kita. Lah, piye kuwi kata-katane? Tak goleki kok chattingnya akeh banget. Iya, saking banyaknya. Sing chatting kok nggenku dihapus lho, Sa. Tak incenge ndelok jale. Oh iya, asem tenan kok. Oke, Nenek wis ketemu lah. Sugeng dalu nderek nyimak dari Kanada, nderek dedonga kangge almarhum Ki Seno Nugroho kagem Ki Cahyo Kuntadi saha kru karawitan Madangkara sugeng makarya. Matur nuwun paringipun pasugatan ringgit purwa ing dalu menika kangge sedaya mawon. Salam saking kula Mas Tris dan Mbak Anis dari Kanada. Dikirimkan 1127,89 $1. Pomen iki nek di rupiahkan 1.125.000-an. Itu untuk khusus Madangkara. Udah tak kirim ke Bu Kesi ya. Siap. Buat kas nggo tuku jarik. Oh, ndingi bengi untuk Ya. jare kok sana ya. Ini ada lagi Elisa. Saking salame merdeka. Nderek memuji mugi-mugi desa Macanan dalah sedaya warganipun tansah pinaringan kawilujengan lan karaharjan. Amin. Mbok bilih wonten wekdal kepareng nyuwun tembang kelinci ucul ingkang sanget dipun remeni Mas Lurah Macanan saking Bapak Heru Kusnindar, Ketua DPRD Ngawi. Wah. Piyayine wonten mboten niki, Bu? Nggih. Mboten rawuh nggih. Ning sampun kepareng transfer teng. Mbok menawa mirsani lumantar YouTube. Nggih. Ping kalih niki enten malih. Saking niku Elisa. Gina Baladewa. Oh, Pak Putra Dikari. Nggih nyuwun genduk diajeng mengke sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Elisa sami kalian nduk diajeng niku sampun paring taliase. Oh nggih. Ya, Ugi monggo. menika wonten saking Pak Kades utawi Pak Demang Brubuh. Kakak kandung dari Demang Macanan. Menika ngersakaken tetesing tresna kalian ninggal katresnan. Ninggal katresnan sampun kula aturaken kala wau. Wah, ngono. Nggih, kula tak mundur nggih Pak Dalang. Lho aja. Lanjutkan aja sama Elisa. Enggak.
Aku tak nongkrong. Jangan mikir. gitu dong sayang, jangan gitu. Aku tanpa kamu itu nggak berdaya gitu. Ayo. Mau lene pangunduh sing duet to, ayo to. Konten niki saking sobat ngebiar Indonesia. Kemarin itu minta Mawar Kuning dan Pangkur Semarangan udah dipinangkani karena senang terus kirim lagi transferan untuk Bu Kesi dan Elisa, silahkan duet langsung disedih-sedih gitu lagunya Mbah Gesang, boleh milih mau luntur atau pamitan. Oh iya. Kelinci ucul jenengan macanan kok nggih senenge kelinci to. Tegese kelincine dipangan macan. Oh, kelinci dipangan. Oh, bener. Oke. Niku kelinci ucul sinten kula napa sih? Jenengan sik, ayo. Oh iya. Nembang tunggal sik. Tapi kalau bawanya bawanya ganti boleh nggak? Boleh, bebas. Boleh. Oh ya, ayo Bu. Lah yo mulung Gak ngadeg kok kecewa. bebas Iya wis ngene. Tulung ana kuwi adikmu ya. Adi. Lho adik. Ade bener sih. Lah tok endi? Ayo. Iya. Iki sing irung tak jaluke pendapat iku yoga-yoga ku kok. Kanca-kanca yoga pengrawit sinden, jujur hatimu ya. Pomo Bapak Yoyo kuwi ngrabi Elisa, seneng karo Elisa kowe ikhlas ra? Sarujuk. Ikhlas. Aja lah sik ning Setuju. Pak Bos, pertama Pak Bos. Pak Bos, jawab Pak Bos. Jenengan guru kula lho Pak Bos. Setuju ra mau? Setuju. Keparat kabeh. Ayo timbang Kowe iki keparu. anak-anakku tak gedhekke kabeh malah kaya ngono iki perlakuanmu karo mbokmu cah. Abot-abote wong golek duit. Abot-abote golekne susu anak ya kaya ngene tak rewangi kaya ngene ora apa-apa. Ngalah ra apa-apa demi kebaikan. Ya ora apa-apa bojoku ning dalan diecer-ecer ning penting mulih engko balik utuh. Lambene padane uyuh diecer-ecer. Sing apik to karo suaminya itu. Oh sampean karo aku ya tidak hormat to. Bermesraan karo wong. Siap gerak, hormat gerak. Bawane Bu Kesi ya. Aduh, klinciku Pripun para penonton, Bu Kesi swantene sae mawon. Sae. Sae bojoku. Ayo. iya ning kene dilem. Coba mengko lek aku mulih ning ngomah sing di SMS ya Elisa. Anggo gambar waru. Asine aku ya wis mbatin lho. Asine aku tak empet lho, Pak. Sajujur wae. Kowe aja nemen-nemen lek njareki Pak Yoyo. Mumpung ning kene, aja nemen-nemen lek mung SMS sing nganggo love-love ngono kuwi. Nggih mengke tak delkon mawon Bu Pak Yoyo. Aja no nek job piye didelkon. Sing job aku wae, sama rasa hubungan karo Elisa. Nah. Sing hubungan karo sinden bayar sindene aku wae. Wong lanang rasa Ya. melu-melu. Aku tak ngejob peniti-peniti kuwi. Cocok. Ayo. Iku dadi katres nenku ngalor ngidul tepung gelang mung kecilik. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Sinarawadi ingkang saking Dung Kayon Dung Putri Ngawi. Oh Mas Rudianto. Kuwi panjenengane sing dadi pengarepe seniman-seniman Ngawi. Uga adik-adik saka Sanggar Bodromoyo kuwi mbiyen dibimbing karo swargi Pak Samsu. Matur nuwun.
lek mirsani wayang sing apik wae sing dijupuk sing ala aja dijupuk. Ha iya, ngono kuwi. Cah saiki wis cerdas kok. Ya, Bu. Sakniki adikku wadon Elisa. Tak warai coba saya. Cobi Bu. Saibo. Tiroke ya. Sebo Bunga bunga rasaku konangan ya. Guyub rukun ngene tegese ora ana sing benthik, ora ana sing tukaran, seneng aku. Ya, tetep berdua wae sisan mumpung Bu Kesi jumeneng kok. Ning Mbak Elisa dhisik sing ngangkat. Ya. Ya, Mbak. Ngubengi kota seterusé desa-desa mergo aku anggere sing tak tresnani kelinci kucing luar biasa Ibu, kangen banget bisa duet berdua. Ya, sama-sama, Sa. Wah, iya. Masih ada satu PR ya Bu nanti. Nggih. Oke, aku melu midun. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng Mbah Min saking Sencaki. Sutresna Ki Cahya Kuntadi ingkang kepareng rawuh wonten ing lokasi. Matur nuwun Mbah Min. Ya, ugi saking pepunden kula Bapak Profesor Imam Robandi saking Guru Besar ITS. Mantap Madangkara malam ini di Jogorogo. Ikut bangga kampung-kampung ikut mengembangkan seni budaya Indonesia. Wah iya. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun nderek wungon Pak Cahyo Caruban ugi monitor. Weh, Mbah nuwun. Nggih. Saking Pak Marsono Pilang Kenceng, nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo nderek monitor saking Pulirejo Pilang Kenceng nggih, matur sembah nuwun. Mriku wonten malih mboten, Mbak? Sampun niki tadi udah semua saya haturkan. Cuma dari Pak Putra Dikari Kino Bolodewo tadi via Mbak Diajeng. Udah dibacakan Bu Kesi juga. Oh iya, nggih, nggih. Ngersakne napa Mbak Diajeng, Pak? Sambung wanci dalu. Wah, nggih, nggih. Ya coba kaya apa ya, Nak? Gane dipundhut sampean, ayo kene. Ayo men ngancani Mbak Elisa iki, Diajeng Candra Mulya saking Kerek Tuban. Ayo. Dan bocah yo menik-menik tenan. Anggere wis dandani cara sinden ngono iki pecah pamore. Ayo. Pecah koyok gelas. Pecah koyok gelas. Gelas wong diadah ngombe. Lah aku? Aku? Aduh mati aku. Ayo. Saka sapa matur nuwun sik sing kepareng tresnani mau no? Nggih, wau saking Pak Gino Bolodewo. Oh, Gina boleh denger saya apa mau? Sambung wanci dalu. Wah, nggih, siap. Engko men dikancani karo Mbak Elisa, ngono ya. Ya niki memang apa requestnya berdua. Berdua. Nate. Oke, sip. Wau pun Nggo wong loro lho engko. Heh? Berarti engko nggo wong loro. lho. Lha wong transferen ning Bukes yo. Waduh, ya wis. Wis masuk bendahara. Masuk bendahara. Aman-aman kok mesti ya dicasne sampeyan. Aja kuwatir no bab kuwi ora. Pira to? Heh? Pira? Pinten, Mbak? 300. 200 potong pajak kari selawe engko dadi. Beres lah. Ha iya. Ya dibawani ya coba kaya apa? Sambung wanci dalu. Ya nak disi ana.
Ugi kula aturaken dhumateng kadang kula sepuh seniman wonten ing Ngawi, Pak Suwito menika kepareng mirsani wonten ing Jawi. Mriki Pak Wito pinarak panggung mriki kalih gayeng-gayengan mriki. Ya. Oper Mbak Lisa? Yuk. Hayata sambung rasa nanging wanci Diajeng, yena. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Oh, yuk bareng berdua. Gambarmu